Sanggar Karya Mulia Jepara diawiti kalian basmala lansak ukur rambinibun singo singo berong Sanggar Karya Mulia Jepara featuring sorban tanjidot yuk MJ Karya Mulia Jepara singo-singo barong tampil ke weh kagem segenap warga segenap tamu undangan segenap keluarga dari Bapak Miati dan juga Ibu Miati dan juga Bapak Hartadi siang puniko wonten ing dalemipun Bapak Hartadi wonten akan hiburan atraksi singo-singo barong musikalitas dari Tanjidor Sorban singo-singo barong bujang-bujang anom Sanggar Karya Mulia Jepara setanan-setanan sampun pedal pecut-pecut ganong sampun wonten ing ngajeng panggung Sanggar Karya Mulia kreativitas anak Jepara karena pembencana anak iblis jeroning kitab karwa salam dening cara nak putu neng ridu hamba singo singo barong Sanggar Karya Mulia Jepara wonten ing siang puniko dinten Ahad tanggal 9 Juni saat puniko wonten penampilan atraksi ini pun wonten ing desa Krasak Dukuh Krasak desa Bangsen RT 5 RW 17 setanan sampun hadir setan-setan ora padha duyan demi-demi ora padha duit iki lho Sanggar Karya Mulia Jepara dan juga nyusur Banten Jidor dipun dugiaken wonten ing desa Bangsri cukup rasa ade maringi pitutur-pitutur ingkang becik pitutur-pitutur ingkang saged dados pengiling saking Sanggar Karya Mulia Jepara yuk kang pecut main ake yuk bujang-bujang anom singo-singo barong saking Sanggar Karya Mulia Jepara dipun aturi matur sebuah kebun sugeng rawuh sugeng pinaraan marhaban ahlan wasalan bihuduringkum agung segenap keluarga Bapak Hartadi Ibu Sri Miati wonten ing tasyakuranipun pernikahan Mbak Fira ugi Mas Dimas mugi Mbak Fira ugi Mas Dimas dipun paringi kewilujungan paringi sehat walafiat panjang umur sakinah mawaddah warohmah lancar rezekinipun lancar bebrayanipun sampai ngantos kakek-kakek nenek-nenek pitutur-pitutur Jawa ingkang dipun cepengi lan nipun dipun mangerteni sing sapa wonge bantah marang wong tua bangkang marang wong tua durhaka kualat singo-singo barong sanging Karya Mulia Jepara sampun dipun dugiaken wonten ing mriki dihibur datang penjinan jantung doyo tak
andani kanggo bocah cilik-cilik sing yen diperintah marang wong tuwa bangkang kulino dolanan HP ora eling wayah iki singa-singa barong bakal nguntal kowe-kowe kabeh. Singa-singa barong bakal ngamuk, bakal ngubri kowe-kowe kabeh. Yen dadi bocah kudu sing manut, kudu sing tawaduk marang wong tua, taat marang wong tua. Singa KMJ Karya Mulia Jepara. Wosh, wosh. Sugeng rawuh sugeng pinaraan marhaban alan wa sahlan bi khudurku agem para tamu para warga ingkang kepal wonten ing siang punika kumpul sareng-sareng mangayu bagya wonten ing dalemipun Bapak Hartadi Ibu Sri Miati dolan-dolan bareng kalian singa-singa barong Sangkir Karya Mulia Jepara ugi nyusur Banten Cijon. Karya Mulia Jepara singa-singa barong. Wush, wush. Kang pendul singa-singane ayo dok diengon. Ayo kendi main ke wush wush masuk-masuk ning ruang tamu singa-singa bareng wis mulai goyang bayang ati rancak-rancak musikane mitra-mitrane saking Limas matur sembahun We Vision Audio Shooting luar biasa juga WA Audio Sound System. Dengan sesuatu mandang yang
kulo minangkani talang atur saking ingkang gadah hajat saking Bapak Hartadi Ibu Sri Miyati wonten ing siang punika badhe ngibur datang panjenengan-panjenengan segenap keluarga segenap tamu undangan segenap tamu istimewa segenap warga dari RT 5 RW 17 agem rencang-rencang sanak kadang anak cucu sedulur kabeh kumpul-kumpul tumplek glek wonten ing dalemipun Bapak Hartadi saperlu mangayu bahagia. Matur sembah nun saking Sanggar Karya Mulia Para sampun dipun kenalaken wonten ing perjumpaan pada